Lah, ira kok nek ngono. Ira iki ngono cangkem. Cangkem kok nek ngono. Cangkem iki. Iki ngono janggut. Janggut kok nek ngono janggut iki. Iki ngono kala menjing utawa gulu menjing. Gulu menjing kok nek ngono, gulu menjing iki. Tak kandhani ya, ana aja suruh-suruh nek krungu cah cilik mengko saru. Iki ngono pentile wong lanang. Masa pentil sawono kandhani kok ngeyel. Iki aja suruh-suruh kok kandhani pentil sawono. Pentil iki. Iki ngono udel. Udel kok nek ngono. Udel iki, ayo boleh ana ndi? Boleh ana ndi? Aja rusuk-rusuk melek. Cangkem nah. Bagong ora mesake. Butuh apike yo ngene pateni ngene. Kok mulih. Mongko kandhine tumuwuh salami mung amas eling-eling lukitaning alam ramane dhewe kentronging palu mapindho wang siting kakung karagan hancra sabdaning sapa kakuluro asauran ong samono pameh arahina mego pangkaton sumirat wetan soroting ngaruna lerenetraning sarirapo ing mangke dapan ngamusa ora kaya ing madyaning keputrene Negaring Wirata nenggih wau kocapa Dewi Utari nampi dhateng pisuwanipun ikan Salindri dalah Wrihat Nala yen Cilondra kaya dene dadi singa-singaning para wanita ning jroning Negaring Wirata.
Kating ramyang nadyaning negari Wirata. Lamun dalu kaya ora hina labetaking sesuying kang minangka renggan. Nadyan kathah arta ingkang sumorot nanging iwa semanten tasih kasor kelawan soroting sekar kedatoning negari Wirata. Lah menika tawananipun Atma Jendra ing Wirata ingkang mijil urage sesilih Sang Retna Utari. Indah ingkang warna tan wonten ingkang ngungkuli panyayah Widodari Bathari Urmasi Mangijawantah pinarak ing madyaning sasana linadosan dening Waremban kang pinandhegan dening Sang Niken Salindri kapingang abiyantara kados nawung duh kita ing wingking dhateng kantun abdi juru ngladi beksolah karawitan anami Sang Gedhi Warhanala sawetawis lenggeng Sang Retna Utari temah anggo ngandika mangkono kenes pamicarane Sahning paloga kadi langit mampang tepas wulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur Tobat mengkata Salindri wonten dawuh Gusti Putri yen tak samang kena ngapa rengupulatanmu katone kaya susah atimu Salindri napa tumuli matur ya Salindri nun inggih Raden Ayu
kaluhuran pangandikanipun Paduka Raden Aying manggih kula nembe nandhang sisah. Mboten wonten ingkang kula manah amung kejawi calonipun kula badhe pisah kaliyan Paduka salaminipun Raden Ayu. Tobat. Kenapa sira dadak mabrur kangge mengono kuwi mau? Mugi kawuning ngono Raden Ayu. Kula menika mentas nampi dukanipun ingkang Rama Kanjeng Sriwening Wirata. Kula menika tinareka dados dadakan sedanipun Gusti kula Raden Patih Kincaka. Ing mangka kula mboten ngrumaosi namung matur saklugunipun. Rikala semanten Raden Patih badhe mundhut garwa kaliyan kula lajeng kula prasaja menawi sampun gadah semah. Arupi gandharwa gangsal cacahipun nanging Raden Patih meksa menawi badhe nembung kaliyan semah kula. Temahan nyanggung wonten ing pojok ing beteng negaring Wirata. Kelampahan pinanggih kaliyan semah kula temah dados dredah diwin bandha yudha. Mekasanipun Raden Kincaka dumugi ning seda dening semah kula Raden Ayu. Nanging sinuwun semunipun boten menggalih kaliyan kula lajeng dawaken pidoning kang parikedah kula kisah saking negaring Wirata. Ingkang menika Raden Ayu sadangunipun kula suwita. Ing ngersanipun Paduka mesti kemawon kathah ing reh kalapatan kula. Mamantu-mantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Dalah kula nyuwun pamit krana sampun meh telas inah saking sinuwun ingkang kula tampi Raden Ayu. Miyat nanganing kalang yuwana gelar pandamun sarah. Tinor kekunang surem sorote tanpa padang. Kasolan pacare purnaming gegono. Tobat Salindri. Lerna pikiranmu luwih dhisik Salindri, aja gumampang sira pamit kelawan aku bakal lunga saka kene Salindri. Yen kongsi kowe lunga saka kene banjur sapa sing laden lan momong marang aku? Kowe ngemano marang aku, mesakno marang aku ya Salindri. Raden Ayu. Menawi ngampos kula mboten kisah badhe nampi bebendu saking Ngraka. Mboten murunga badhe tenigas jangga kula Raden Ayu. Kowe aja kuwatir ya Salindri. Mengko aku sing bakal matur lan nanggung lelakonmu aku kang bakal nyuwunake pangapura marang Kanjeng Rama ya Salindri. Waton kowe ora lunga saka papan kene ya Salindri. Inggih Kakang Mbok. Mesaken dumateng Raden Ayu ingkang momong sinten menawi Kakang Mbok kisah sami kalian tiga dateng sugengipun Raden Ayu tali Kakang Mbok prapan Raden Utara. Ana tulis Hyang Widyan wong sabar lan narima kinanjara dawa muri sugi kadang pawong mitra ing utari
Pun Kakang Pangprato Yayi. Waduh Kakang Mas menapa ketingal paduka semangka pengamak bojo prapanipun. Iki dina geger Wirata. Iring imbang kidul ana musuh kang nekani bakal ngrampit marang negara Wirata. Mungsuh saka negara Ngastina dipandhegani dening Prabu Duryudana. Bisma, Basukarna sakurawani pisan. Padha jarah rayah marang kawula Praja Wirata. Ing kamangka Pramadya Bala Wirata ora kuwat nenggalangi barisaning madya saka Ngastina. Sabdaning Kanjeng Rama kabeh sentana negara Wirata supaya padha-padha ngungsi aja kongsi kecandhak dening Kurawa. Luwih-luwih Utari. Ayo ingkang ngungsi Utari batobat. Kados pundi menika Kakang Mas Utara Kakang. Nun mangkita Gusti kula Raden Utara Salindri. Inggih Gusti. Kowe durung lunga saka papan kene. Nun inggih dereng kula ingkang nanggel Kakang Mas sampun ngantos kesah Salindri menika kala wau. Menawi ngantos Wirata wonten menapa-menapa lajeng sami kesah ngungsi gesang kados menapa lok ing jagat. Dumateng nalendring Wirata saat majanipun sepindah langkung-langkung paduka Gusti kula Raden Utara ingkang sampun kalongko dados satriyaning negari. Kininten paduka Raden boten tanggel jawab dumateng saisining negari Wirata. Ketang kados pundi paduka Raden parikedah ing rikalanggan manggih tumandang damel ngadepi dhateng mengsah ketingal dados kusumaning bangsa Raden. Kowe aja nglindur Salindri. Sepira kekuwataning utara mungsuh lawan Senopati Ngastina. Sapa sing kuwat nandingi kasetening Ratu Ngastina? Raden kula imut bilih Wirata wonten kreta pusaka ingkang tansah pinitados bebeteng ing gaman negari Wirata. Ujaring kathah sinten tiyang ingkang nitih kreta wau badhe jaya ing palagan. Menapa paduka Raden boten nitih rata pusaka negari Wirata? Pancene kepara nyata Wirata ki mau duwe kreta pusaka. Nek kentekanku sik. Upamaku milih nitih kreta banjur. Dina iki kusire sapa? Salindri. Menawi paduka Raden badhe nitih rata kesisaning kusir. Raden menika wonten abdi paduka ingkang kula kinten sagah minangka kusir paduka Raden. Sapa? Abdi paduka pun Marahatnala menika mugi kadhawuh minangka kusir paduka Raden. Aja ngimpi Salindri. Marahatnala ki mah bocah wandu. Sedeng sing lanang bae wedi kok malah cah wandu mbok kek ngarepe piye? Parang paduka ndang Raden. Pranala, apa kowe saged dadi kusirku? Menawi kula dipun dawuhi mboten langkung sendika dawuh anglampahi. Aja atur ngestokke dawuh iki kereta perang dudu kereta presir. Awonten purupi kula nate dados kusir nalika kula swita dhateng Raden Janaka. Padamelan kula dados kusiripun Raden Arjuna. Kowe nate ngusiri marang putuku si Janaka. Saestu Raden. Oh iya. Yen ngono, ayo budhal dina iki suwe monggo kula dherekaken Raden.
Sang Utara manjing ing pagedhonganing krita. Kedhi Wrahatnala manjing papaning kusir nyandak lising kuda. Nyembah kaping 3 nyeblak kok gantanging jaran. Prabat goyangin lampeng kang rata. Paman Sengkuni bleduk kados ampak-ampak paman. Inggih nggih. Ketingal menika kreta pusaka Wirata dipun titi Senopati. Surak ambata rubuh Prawadya Wirata awit ingkang nitih rata putra napa ing Wirata. Manut keterangan kusinipun lari mandu pun Kedhi Wrahatnala. Oh, ladalah. Kusir wandu kok nglakokke kreta bantri ora jamak. Mesti tunggale mimin apri kae. Ora genah kaya ngono kok malah didadeki kusir iki piye ra coba. Utara kowe soroh nyawa. Paman Patih wonten pundi kowe ngadahi. Utara dilancap gaman paman. Sendi kowe saken dawuh Drusasana. Dawuh napa Ramadya ayo kreta iki dilancap gaman. Nggih, sedika dawuh, Mas. Awas. Yo. Nadyan gaman piyudan. Nempuh marang Rata Wirata. Supran dene kening Kusir Giger kemawon boten. Katingal ngalaken dhateng Dada Sang Kedhi Wrahatnala. Nanging kosok wangsulipun Sang Utara bawane Kusir jirih getih wedi mati. Ora mung kabel kanang riwe. Wedha saking sela-selaning ulu temah anyep kabeh awake Sang Utara. Saking wedine Sang Utara jemangkah saka pagedhonganing kreta. Tinggal grangkang dolong mlayu. Mulat Sang Wrahatnala nyandak rik maning Sang Utara. Sawah plak kapi dor Sang Utara.
Utekmu bosok ya. Keparat murang tata. Prap-prapmu gawe isin kuwi ora nolo. Anggepmu ki apa kowe njambak rambutku? Pangkatmu apa? Derajatmu ki mau apa? Jambak marang anak ing ratu. Nyuwun pangapunten Gusti. Dene kula Cumantaka jambak rikma paduka Gusti. Mboten lama kula menika ngirangi ngreh kasusilan. Menika babar pisan mboten ing tata gelar ingkang kula jambak rikmanipun paduka Gusti kula utara. Ing batos kula jambak raosipun paduka Raden Utara. Ngeman asma paduka Raden ing atasipun sampun sagah dados sinopati kenging menapa panjenengan tinggal gelanggang colong pelayu. Tilar saking rata menika sanes jamak ing satriya tami Raden. Panjenengan dereng ngantos bucik kulitipun ing menapa tilar saking peperangan. Mendah esemit yang kathah dumateng paduka Raden. Allah. Lihat nolo. Nadyan rada sering tembung nanging bareng tak rungokke, tak wis padhakake. Rasane jebul dununging kaluputan ki ning aku. Yen kanggonku mlayu konangan marang kawula dikira aku ki mung mucireng pupuh. Nista pocapanku. Ing atase anak ratu tinggal granggang colong pelayu. Yo, tak terima banget kowe ngelingi marang aku. Saiki prayogane kepiye? Supaya Wadya Ngastina sumingkir saka Praja Wirata. Ternyatane jujur wayahe wedi mulat barisaning Kurawa ingkang semono akeh. Menawi panjenengan ajrih upami sak menika liru kewajiban kados pundi? Sing mbok karepe piye? Kulingang dados senopatinipun wonten ing palagan. Kowe aja nika-nika mrosotke derajat anak ratu lho ya. Kowe iki mung ngengel banjur perintah anak ratu kon musir iki karepmu ki piye? Nadyan kados kusir sanes kusir pados pangupa jiwa nanging kusiring Sinopati. Langgung inggil derajatipun. Oh ngono. Inggih. Apa kowe wani? Kula nyuwun pangestu mugi-mugi tuwuh kuwanen kula sagah dados Sinopati. Kowe ora goroh kowe. Potoanipun jangga kula Raden. Ya wis. Kowe ora singunen nyawang gaman semono kae. Pangestunipun paduka Gusti kula Raden Utara kula boten singunen. Yen kowe mati malah menika ingkang kula antu-antu pejah dados kusumaning bangsa. Nek mangkono budal dina iki. Katingal hangiwa langkap gendong jemparing sang Pranala. Para mantra-mantra bocah wanduyaya sang Hyang Kumajaya mangijawantah. Tuh kuwanene nyata Sinopati ingkang tinangkung benten kaliyan sang Utara. Bawane wong jirih getih wedi mati. Mila datanmu datan ajeg lampah ingkang rata.
Raden, piye? Lampahing krita kok mboten ajeg. Pokoke bute mlaku ngono wae. Kula aturi mirsani ngajeng. Wah, kon nonton ngarep piye? Wong aku wedi kok malah kon nonton iki piye? Kalau delok engke gamane saya akeh iki ngono kae. Wah, kepiye kok gelem dadi kusir iki mau. Aduh. Mongko kusir iki mau manggono ning ngarep iki mengko nek kena apa-apa mesti aku mati dhisik. Raden, ampun ngantos miris kula suwun kritanipun mugi dipun inggokaken lampah tumuju wonten kidul sisih wetan menika kala wau. Lho, kok kon nginggokke iki piye? Nuwun sewu wong kusir diperintah kok dadak kakehan rembug. Oh iya. Ya tak inggokne. Nggih. Kowe wedi? Mboten. Sebab apa? Wonten gatos. Ayo kudu manut kusir diperintah kok dadak kakehan rembug barang kuwi iki mau. Ora basa kowe. Nggih, tak inggokne. Kowe ora sandadak nganggo ujar kang lelamisan. Pranyata nek kowe iki mau wong jirih gedhe wedi mati. Kowe kandha jujur marang aku. Crita kon nginggokke ngidul iki piye kowe iki? Iki mandhek oning sak ngarepe wit baniar iki mengkene iki mau. Nyuwun pangapunten Raden. Kula badhe mendhet gadan kula ingkang mapan wonten ing Plagara ing wit banian menika kala wau. Kowe duwe apa? Kula aturi mirsani Plagara ing wit menika kala wau wonten menopanipun. Lho. Kok pocongan? Inggih. Kula ingkang badhe mendhet yen ngono penak aku rekoso kowe. Sabab menapa arep dikaya apa aku kuwi kusirmu, kowe wenang merintah marang aku. Nadyan aku ki mau Gusti Muning wektu dene iki dapukanku dadi kusire. Wis kowe lareno tak peneke uwit iki. Iki sinapa Prahatnala? Menika pusaka. Lho, pusaka. Inggih, coba tak bukake kaya ngapa? Pusaka maneka warna. Inggih. Ora mangling. Iki Kyai Kalanadah. Inggih, menika pusaka Kyai Kalanadah.
Kula suwun Raden. Lho, iki pusaka ampuh lho iki kok malah limu nggawa sembrono iki piye? Mboten dados menapa. Weh. Iki ana keris meneh. Ora pangling. Iki Ki Ageng Pulanggeni. Inggih leres menika namipun Ki Ageng Pulanggeni. Menika kula suwun kuling kang bekta. Lho, kok penak men kowe. Kuwi pusaka mitayani ning kena apa kok nggawamu ki mau kok ora minggrang-minggring. Ora ndredeg malah kepenak dimen. Iki panah iki nek ora kleru Kiai Pasopati ingkang dapur wulan tumanggal Hardo Dedali Haryo Sengkali. Panjenengan pirsa iki pusakane putuku si Janaka. Kowe maling pusakane putuku wong bagus Janaka. Patrapmu kurang prayoga. Patrapmu ya bocah cilik kaya wong bengkanane. Nyuwun pangapunten Raden. Ampun ngantos paduka menika duka kaliyan kula. Lan madi menika kasimpen namung dumugi semanten kemawon. Kula aturi maspaosaken sinten satosipun kula pun kedhi Wrahatnala. Sinten kula menika? Kowe putuku Janaka. Aduh, alah putuku ngene. Kok pinter timen kowe gawe gumun, Tujune kok eneng kowe. Inggih nyuwun pangapunten kula sesinglon wonten ing madyaning praja. Ing Wirata sampun ndungkap setunggal taun menika. Oh iya. Matur nuwun nggih. Dene jeneng sira dene iki sinulungi marang para kawula negara Wirata mula mulih tentreming negara Wirata tak pasrahke marang kowe nggih Kaki. Kowe sapriyaning Wirata. Senopati. Kowe bisu Kowe wis bisu nganggo tetupengan barang. Pranyata kowe wong jirih getih wedi mati, kowe wong pinjungan. Aku ora rumangsa duwe perkara kelawan sira tumuli prayoga dina iki Baliya. Piye? Kowe Baliya, aku gelem bali waton wis bisa nguntapke nyawamu.
wong pinter ra kaya kowe. Iya. Yayi. Aku ngucap syukur kunjuk ngersaning Gusti dene kowe isih pinaringan aparipurna tegese kowe isih pinaringan urip. Aku ora bakal bloko marang wong Astina. Merga sing tak anti-anti jroning perang Bratayuda kowe ketemu kelawan pun Kakang. Durna, wonten pengerti kowe ngadhawuh. Kowe ngerti apa ora? Eneng pengarepanmu lan pengarepanku iki mau ana panah cacahe loro tumancep ana ing lemah. Kaya paprape wong kang sungkem. Kowe ngerti apa ora? Iki panahe sapa lan sing manah sapa? Sanes anak kula pun jano kaya to. Menengo, kowe aja seru-seru. Menengo wae. Sing baku kowe ngerti. Nggih. Ayo mulih. Enggak. Ora ana gunane terus ki mapan ning kene. Sangga. Kula derek akal menemban. Yo, was. Yo. Ayo mundur. Dur. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon Lirikinin sang alis risang maweh gandrung ing kangko laren disik oleh main dadu kowe kurungu pawarta apa kangko pawarta menapa sinuwun mesa kowe ora krungu ora nyono ora nglegiwa semono kekuwatane mungsuh saka Ngastina ingkang pinandhegan Prabu Duryudana nanging kaya-kaya ana kahanan ingkang elok nyolong pethek Gusti Mutara ingkang bangkit nyingkirake mungsuh Ngastina sinuwun menapa boten nglintu ngertos kula ingkang saged nundhung mengsah sanes Gusti kula utawa nanging ingkang saged mangsulaken mengsah abdi paduka pun kedhi Wrahatnala coba yen ora ana anakku mokas semono kuwanene si Kangka tuwuh kekendelane mungal dadane tanpa miris nompake marang gegaman. Waduh, Utara.
Utara besok pantes gumanti keprabon sak lungane anakku mbarep sita oleh tapa menyang Gunung Sukorini jebul Utara wakile kakangne Beting Prajawiratha. Sinuwun saestu sanes keng putra Raden Utara namung ingkang saged ngunduraken mengsah menika pun abdi paduka pun Prahatnala. Kowe iki ngomong apa? Kowe iki ora turun kok nglindur iki kenapa kowe iki mau? Kula matur menapa wontenipun estu sanes Gusti kula Utara. Ora cekal capmu. Mbok ora do maju rene, Aku iki mau ora pati krungu. Dawane kuping utawa iki mau ora pati tengen. Kowe iki ayo rene yo. Kowe ngomong apa? Maju rene. Mara gage balenono. Sinuwun mugi kawuning ana ingkang saged ngunduraken mengsah tanah sanes Gusti kula Utara. Namung abdi paduka pun Prahatnala. Utara Prahatnala. Monggo kantine tumuwuh salami mung awas eling mangkono Sang Prabu Matswapati nggih bapak abet pedanan lebet duka yayasini pinampi aturipun Sang Kangka ora muka saking suning duka singgra nyandak kotaan dadu den sawataken dhateng Sang Kangka wiba marang bathuke dadak sakala pun lang ludira seta medhal saking bun-bunaning Sang Kangka ngantos dumawaing siti prayitna salindri nyandak tempolong madhae ludraning Sang Kangka. Oh tampalono pidana kowe. Menungso ora tata kowe. Kowe ngremehke marang aku. Ngremehke marang anakku lanang. Kuwi ganjaranmu sing kudu kok tampa. Anggepmu apa? Kowe ora ngrumangsani wis tak ayomi uripmu. Tak caketne marang pasuwitanmu kowe ngremehke marang atmajaku. Kowe ngeboti marang bocah wantu. Rasakno kuwi. Kakang Mas kados pundi dene paduka mboten mrimahke mawon mugi paduka mun pilih panjenengan kaliyan kula menika nembe ngenger wonten ing negari Wirata Yayi tak lakonane pancen kudu mengkini lakonipun Kakang apa wis jamane apa kepiye wong temen kok diarani goroh yen ditemeni malah ora percaya nanging digoroi malah digugu monggo pun Kakang lali batin ngaturake apa anane namung wekasanipun jengandika Kakang lajeng ndawaken ludira wis salindri sumingkira didelok wong akeh malah kurang prayoga cara wong adang amung kurang sak sumuban salindri boten Kakang kula ngiman dhateng paduka Kakang Kangka tak sandangi dewi salindriyan pinuju nglakoni lakon ora bisa tulung kudu bisa ngreksa marang keslametane dewi-dewi. Salindri wong ndawuh sinuwun anggep apa clemongan nyandak tempolong madhae geti si Kangka cetha yen to kowe iki mau tresna marang Kangka. Iya sing merintah sapa? Duh sinuwun nyuwun pangapunten kitang anggen kula ngiman dumateng kawijilanipun negari Wirata kula kuwatos menawi ngantos
Lutrianipun Kakang kang padha mawah wonten ing Jerambah pernamtu badhe rebah negari Wirata menika kala wau. Lho. Saya ngilani dadaku kowe. Abote getih ki mau sepira? Kuwi mung getih tukang pasar. Kok ucapmu iso mbedakake negara Wirata ki lan mbedakake negara Wirata ki karo kuwi piye? Saestu kulingkang sowan Rama. Anakku lanang nggih. Anakku lanang anungan Indita. Bisa mikul dhuwur mendem jero tumraping wong atuwamu. Nyembuh asmane wong tuwa kowe Utara. Bapakmu wae kapergelane ora kaya kowe. Bocah bagus anakku lanang. Wis ora ilang olehku gedhekke karo anakku lanang wis. Misuke panguwasa kabeh Wirata iki tak pasrahke marang kowe Utara. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Anakku lanang. Ya mung sira dadi wakilipun bapa. Kuat makilipun bapa, kuat gantenipun bapa dina iki. Sing ngangsana lenggah ning panguwasa ceklen, aku tak trima mendhita wae. Tutwuri handayani. Kanjeng Rama, kula suwun paduka tutup lenggah panguwasipun negari Wirata ngantos paripurna benjangipun. Kula dering paja-paja remen dados Nalindra. Ning ora wis dadi waton praja yen Sudarma Gumantirata anak sing kudu ngganteni. Nggih, parang kula matur. Piye? Caramu nundung mungsuh mau piye? Inggih, kula kelampan ngadepi para Kurawa nitih kreta pusaka. Wah, kuwi dayaning kreta pusaka. Nyembuh kadigdayanmu. Kula nok-nok kathahing pusaka kados jawah ingkang deres ora maido kene. Akeng Kurawa pancene semono. Luwih-luwih Begawan Durna ki mau duwe naraca bala. Durung Basukarna, durung Bisma, kuwi satriya Maharata nengkung. Ning kok kowe menang karo satriya Maharata anakku lanang. Kowe bebentenging Prajanegara Wirata dina iki. Para Kurawa sampun sami salang tunjang. Mestine mungsuhe do minggat kabeh. Kowe sing nyingkirke. Non mugi kawuning ngono. Piye? Kowe namake gawan apa? Salugunipun ingkang saged mangsulaken Kurawa menika la ya kowe. Mestine kowe kuwi. Temanja duweni anak Utara. Duwe anak Seta malah minggat ora pamitan malah ning Sukarini. Rat sangka ya mung ngentek-entekke dhuwit wae. Utari ya ngono guru yang-yangan karo wong lanang. Sing temanja sajake ya mung kowe Utara. Kanjeng Rama, piye? Mugi keparenga sarantos sing penggalih ing saged mangsulaken Kurawa menika sanes keng putra kula Utara Rama. Piye? Karepmu piye? Sing balekke kowe sanes kula, sanes kula. Sing balekke sapa? Sanes kula. Aja nyentak kowe iki karo wong tuwa, Rama. Sanes kula ingkang nundung mengsah menika kula mau. Terus ingkang saged nundung mengsah menika abdi padukapun Wrahatnala. Piye? Kowe minggat to. Minggat. Manggih rumiyin. Rumiyin piye? Ora sudi nonton karo dapurmu kuwi.
Kowe ya mung padha wae karo kakangmu kowe iki minggat to. Promo dereng tutuk atur kula. Rasa ditutuke. Nyebel-nyebeli. Nyepet-nyepeti kowe minggat to, kowe minggat to. Nyuwun pangapunten kula purun kisah wonten menawi sampun tutuk atur kula. Kowe matur apa? Senadyan menika wujud lari mandu nanging menika sanes sakbaening tiyang mandu Kanjeng Rama. Nah, melindur ta kowe? Melindur kowe. Wong wis mandu kok kudu sakbaene wong mandu ki terus diarani apa? Sak ngisore mandu ki apa? Sanes lari mandu menika keng wayah piyambak. Kowe aja nglindur lho kowe. Kowe aja nglindur aja ngawur. Aku ora duwe putu wandu ki ora duwe. Nyuwun pangapunten duh Kanjeng Rama nyadeng duka ingkang kathah. Menika keng wayah piyambak putu kula pun Janaka. Sawa? Keng wayah pun Harjuna putuku Janaka. Inggih aduh putuku nggih. Langgel. Kene. Buyutku bocah bagus ngger Janaka. Bocah sigit kowe nggih. Arjuna kok bisa-bisane kowe dadi bocah mandu to nggih. Eyang sungkem kula mugi kunjuk Kanjeng Eyang. Iya tak tampa waduh kowe ndawakne umurku sembahmu tak tampa kanthi lahir batin nggih. Jebul sira kang bisa nundung mungsuh. Kula dipun biyantu kalian Kanjeng Eyang Utara menawi mboten dipun biyantu kalian Eyang Utara kula mboten saged nundung. Wis aja gedhekke karo cah elek iki. Wis ora ana gaweane apa-apa ya mung mudang-madang wae saiki. Inggih klebet anggen kula tepi wajib dados satriyaning negari. Paripaksa kula kedah nundung mengsah. Inggih menika Kanjeng Eyang mugi paduka tansah angayomi dhumateng keng wayah kula pun Arjuna. Iya nggih. Upama mbiyen-mbiyen ngerti yen kowe iki wayahku Arjuna, ora ya ora tak dadekke tukang gladi krawintan karo beksa to nggih. Pamula bocah mandu kok beksane apike temen kowe iki mau. Tabuhane kok apa-apa iso. Gender ya iso ngendang ya apik ngrebab ya wah kampiun. Aduh. Dudu Arjuna persasat dewa ingkang kandhem kabagyan marang ning negara Wirata. Mugi kawuning ana. Mboten namung kula piyambak ingkang mapan wonten ing negari Wirata. Lah sapa wae? Keng wayah Pandhawa sedaya sami swita wonten ing mriki. Lho. Ana kene kabeh. Sapa? Papa Prabu Puntadewa, Kakang Mas Werkudara, Kakang Mbok Drupadi adi kula kembar sedaya mapan wonten ing Wirata. Saiki ning ndi? Sami ngalempak wonten ing Pendapi. Waduh buyutku nggih, buyut. Pancen bapak sentimen. Lah wong mlayu ning rono kok nendang mburi sik iki. Nek ora nyelakakne anak nek ora seneng ngono.
Kyai Semar. Kula sinuwun. Iki ndropa piwawesku neng para buyutku para Pandhawa. Ora nyono lan ora ngerti yen putuku Pandhawa padha mapan ning Praja Wirata Puntadewa. Kanthi kaya timen kuwi mung tukang nampa tampen pasar pangkatmu tandha mula kok jaring aku tau ngladeni Ratu Ngawarta Puntadewa. Ngladeni sesukan dadu jebul mung putuku dhewe Puntadewa aku menggire. Aku pidananen aku rumangsane wis ndak gak siya marang jeneng sira. Tak kaya ngapa sing jenenge patak koyakan dadu kena bathuke nganti mancur. Salindri teka gawe tempolong lan madhahi geti jebul Drupadi sing dadi Salindri iki mau. Werkudara, aku njaluk ngapura ya nggih. Iya. Aku sing matur nuwun. Dene kakekku ngayomi marang uripku sak sedulur. Lho, sapa iki? Kula Sadewa. Oh iya syukur-syukur ya. Ya nggih. Kang mangkono anak-anak Pandhawa kabeh padha dadi sawijining papan kene. Gedhi labanmu kabeh panegara Wirata iki mau kang saka kuwi. Wirata sakwutuhe tak pasrahke marang Pandhawa. Aku trima nemplek uripku karo Pandhawa. Aku trima ngreksa wae lan Janaka anakku wadon muridmu tak wenehke marang kowe. Pen bojo Janaka Kanjeng Hyang menawi kemareng ngeri kalanggan menggih Kanjeng Hyang utami badhe kula dhawuhaken kaliyan anak kula pun Nabi Manyu kemawon. Oh ngono inggih. Ya sak karepmu. Sing baku lalakon iki kena kanggo kanca benggala. Inggih Gusti. Lepat kula anggen kula menika ngayi kewajiban nyuwun pangapunten slamet sing nanggap slamet sing ditanggap. Paripurna lampan menika kala mau pramila kula sak rincang nyuwun pamit. Mugi kula sak kanca anggenipun kepareng nyambut damel wonten mriki sami ngalah berkah wonten mriki menika kala mau. Mangkih wangsulipun dumugi griya papanipun piyambak-piyambak kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Abahe kirun sak keluarga agung patsiki sedaya pinaringana karahayon keslametan panjang umur lan mulya sak turun-turunipun. Kula nyuwun pamit Gusti tansah ngijabahi panyuwunipun saking Abahe Kirun.